Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Allahumma ya mu'allima Adam wa Ibrahim alimna ya fahimna Dawuda Sulaiman fahimna ya faqihna ibn Abbas faqihna. Allahumma alimna bima 'allamtana wa alimna ma yanfa'una rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin. Sampai ila nabi wantolako ila nabi niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wantolakolan budalan sapa ingsun ila nabi marang Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. La'allahu menawa Kanjeng Nabi iku yuhbiruni aweh khobar sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun bima kelawan perkara nazala kang temurun bihi kelawan mas sapa Jabrailu malaikat Jibril. Fala bisat nuli nganggo sapa Fatimah samlatan ing kembul halikon kang amoh padkhita kang temen-temen den domi apa samlah bi isna asyara kelawan rolas apane makanan panggonane bisa bin kelawan sodo saking godhong kurma kelawan sada saking godhong kurma lidi wa bisa bi warakin nahli kelawan sodo saking godhong kurma. Falamma kharajat mongko ing dalem sumangsane miyos sapa Fatimatu Sayyidah Fatimah nadzara mongko ningali ilaiha marang Fatimah sapa Umar radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu fawadha nuli nyelehake sapa Umar yadahu ing astone Umar ala ra'sihi ngatasé sirahe Umar. Wanadalan undang-undang sapa Umar ya hazanahu aduh susah ingsun li husni binti Muhammadin karana susahe putri wadone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna banati Kaisara karana sak temene pira-pira ratune Kaisar wa Kaisar wa Kisra lan Kisra iku yal basna padha nganggo sapa banati Kaisar wa Kisra al harira ing sutra wasundusu lan sutra alus wa bintu Rasulillah lan anak wadone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fisamlatin ing dalam nganggo kemul min sufin saking bulu wa qad hita hale den domi apa samlah bi isna asyara kelawan rolas apane makanan panggonane. Kemudian Sayyidina Umar menangis melihat putrine Kanjeng Nabi nganggo pakaian ono jahitan rolas, sedangkan ratu daripada Kaisar Kisra itu memakai sutra yang halus dan juga sundus. Sedangkan putri daripada Rasulullah Sayyidul Anbiya wal Mursalin niku nganggo pakaian jahitane ono rolas. Mungkin kita pakai pakaian jahitan yang seperti itu napa tidak mau nggih, malu. Biwari Kisah bin Nahli kelawan sodo godhonge kurma.
Falamma dakhalat mengko ing dalem sumangsane manjing sapa Fatimatu Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha. Yuqalat mengko dawuh sapa Fatimah, ya Rasulullah, utusane Allah, ala tara ana toh ora weruh sapa tuan anna Umar temen stune Umar iku ya ta'ajabu gawok sapa Umar min libasi saking pangkian ingsun. Fawalladzi demi zat bahasa kang ngutus sapa alladzi ka ing tuan bil karomati kelawan keramat utawa kemuliaan mali ora ana iku kedue ingsun walali alin lan ora ana iku kedue Sayyidina Ali firausun utawi lemek mundu hamsi sinina awit saking mangsa 5 pira-pira taun ila miskakapsin angin lulange wedhus gibas ta'lifu mangan sapa ingsun alaihi ing atase miskakabsin binahari ing dalem wektu rina Bangirona ing unta kita faidha kana mangka ing dalem nalikane tinemu apa alailu wengi ya iftarosna mangka gawe lemek sapa ingsun hu ing miskakabsin mirfaqatana wa inna mirfaqatana lan sak temene mangsa bali kita iku min adimin saking lulang haswuha utawi isen-isene lulang iku syibun nahli sadane godhong kurma Terus Sayyidah Fatimah matur, ya Rasulullah, Sayyidina Umar niku gumun kalih kula merga ndamel pakaian napa jahitane enten 12. Apakah dia tidak mengetahui bahwa saya dan Sayyidina Ali itu tidak punya apa-apa, bahkan tidak mempunyai alas tikar sejak 5 tahun kecuali kulit wedhus yang diisi dengan napa? Dengan jerami. Jadi paginya itu nggo wadah panganan, terus malamnya itu digunakan untuk tidur dikasih dengan lidi dari pelepah kurma. Qala dawu sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ya Umar, he Umar, tak ninggala sapa sira ibnati ing anak wadon ingsun. La'alaha menawa ibnati kutakunono ibnati ku fil khaili ing dalam jaran as-sabiki kang banter. Qala dawu sapa Fatimah radhiyallahu taala anha, fadaka utawi kang nebusi tuan iku nafsi awak ingsun. Ma iku apa alladzi utawi perkara abaka kang nangisake apa alladzi ing tuan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, pakaifa hale kaya apa la abki ora nangis sapa ingsun. Waqad nazalalan teman-teman temurun sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam bihadhil ayati kelawan nggawa ikilah ayat. Kemudian ditanya, ya Rasulullah, sebab apa engkau menangis? Bagaimana aku tidak menangis sedangkan Jibril
itu turun membawa ayat wa inna jahannama lamau'iduhum ajmain. Ayatnya itu. Sesungguhnya neraka jahanam itu akan diisi sebagian besar adalah orang-orang kafir. Qala dawu sapa Aisyah, ya Rasulullah, he Rasulullah, ahbirni awe khobarni ing ingsun an babin sangking bab lawang minha sangking jahanam qala dawu sapa Nabi alaihi salatu wassalam, ya Fatimah he Fatimah, inna ahwana babin temen setuhune ringan-ringane lawang minha sangking jahanam iku sabauna 70 apane alfa jabalin ewu gununge min narin sangking geni wa fi kulli jabalin lan iku ing dalem saben-saben gunung sabauna utawi 70 apane al fawadin sewu jurange minan nari sangking geni. Terus berikanlah saya kabar tentang pintu yang ada di neraka jahanam. Ketahuilah bahwa seringan-ringannya neraka jahanam itu ada 70.000 gunung, yang mana gunung itu dari api, jadi gunung berapi. Dan setiap gunung berapi itu tadi mempunyai 70.000 jurang dari api juga. Wa fi kulli wadin lan iku ing dalem saben-saben jurang sab'una utawi 70 apane alfa alfin bin ewune lembah atau piringan minan nari sangking geni. Lah di setiap jurang itu ada 70 juta, berarti nggih 70 juta lembah dari api. Wa fi kulli bin lan iku ing dalem saben-saben lembah alfu alfin madinatin utawi 1000 ewune kuta. Wa fi kulli madinatin lan iku ing dalem saben-saben kuta sabuna utawi 70 apane alfa alfin 1000 ewune alfa alfi qasrin 1000 ewune panggung minarin sangking geni. Wa fi kulli qasrin lan iku ing dalam saben-saben panggung alfu alfi darin utawi 1000 ewune umah minarin sangking geni. Wa fi kulli darin lan iku ing dalam saben-saben omah sab'una utawi 70 apane alfa alfi baitin 1000 ewune umah minarin sangking geni. Wa fi kulli baitin lan iku ing dalem saben-saben omah sab'una utawi 70 apane alfa alfin ewu alfa alfi sundukin ewune peti minarin sangking geni. Wa fi kulli sundukin lan iku ing dalem saben-saben peti sab'una utawi 70 apane alfu alfi nauin 1000 ewune werna minal adabi sangking siksa laisa rono iku fiha ing dalam sab'una yusakilu kang madani apa azab sahibau ing kancane azab. Jadi ada 70 juta adab, macamnya adab yang mana satu dengan yang lainnya itu tidak sama disiksanya. Qala dawu sapa Nabi fasaqatat nuli gugur sapa Fatimah tu Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha ala wajhiha ing atase wajah Fatimah wa hiya halautai Fatimah iku taqulu ngendika ngucap sapa Fatimah alwailu tawi banget cilaka iku liman kedue wong dahola kang manjing sapa man annara ing neraka fasami anuling ngrungu sapa Umar radhiyallahu taala anhu qala dawu sapa Umar. Maka seketika itu Fatimah itu tersungkur kemudian mengatakan sungguh celaka bagi orang yang masuk ke dalam neraka. Dan Sayyidina Umar mendengar apa yang dikatakan Rasulullah kemudian mengatakan qala dawu sapa Umar
Ya laitani, aduh kepengin ingsun, duh kepengin ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku kibasan wedhus, iku kibasan dadi wedhus li ahli kedue keluarga ingsun, fadzabahu nuli beleh sapa ahli ing ingsun ni ing ingsun, wa kalulan padha mangan sapa ahli lahmi ing daging ingsun, wa faraku lan padha misah-misahi sapa ahli andoi ing pira-pira anggota ingsun, wa mazakulan padha nugel-nugel sapa ahli idhomi ing pira-pira balung ingsun, walam asma'lan ora pengin ngrungu sapa ingsun bidzikri jahannam kelawan den tuture neraka jahanam. Kemudian Umar mengatakan, kalau begini lebih baik saya menjadi kambing untuk disembelih keluargaku, kemudian dimakan dagingku, dipisahkan anggota badanku, terus dipotong-potong tulangku, dan tidak ingin mendengarkan penuturan daripada neraka jahanam. Jadi milih dadi wedhus disembelih, kemudian dipotong-potong dagingnya dan juga tulangnya. Terus kalau terkait dengan kambing nggih, misalkan kados wong akikah niku nek saged nek teng kitab Muhadzab karangane Imam Syairozi iku kalau orang berakikah menggunakan kambing, di situ dikatakan jangan sampai kambing yang kita digunakan untuk akikah itu terpotong tulangnya. Jadi nek ngolahi niku nek mbeleh bar niku kan dikuliti nggih. Dikuliti niku nek saged tulangnya itu jangan sampai dipotong. Jadi kaki-kakinya kan biasanya kalau orang-orang kan dipotong terlebih dahulu nggih untuk memudahkan. Itu kalau untuk akikah kata Imam Syairozi jangan dipotong demikian. Jadi langsung saja sudah disembelih, dipatahkan kepalanya, kemudian dikuliti sampai habis. Karena itu bisa mempengaruhi terhadap si anak yang diakikoi. Jadi ben khasiatnya di situ dikatakan ben anak itu ketika tumbuh besar tidak terjadi patah tulang. Itu sih kata kitab, bukan kata saya. Itu menurut pendapat Imam Syairozi di dalam kitab Muhadzab kalau nggak salah jilid 2 bab akikah. Terus Fa'aqbala nuli madhab sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, wa huwa hale utawi Abu Bakar iku yaqulu ngucap sapa Abu Bakar, ya laitani duh kepengin ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku tairon dadi manuk fil mafaring dalam mafarizi ing dalam pira-pira alas, akalu hale padha mangan sapa ingsun at-tamara ing woh, wasrabulan ngombe sapa ingsun minal anhari saking pira-pira bengawan, wa awalan ngungsi sapa ingsun al-aghsana ing pira-pira pang minal asjari saking pira-pira wit, wale salan ora ana iku alayya ing atase ingsun apa hisabun hisab, wala adzabun lan ora ana apa adzabun siksa, walam asma lan orang ngrungu sapa ingsun bidzikri jahannam kelawan den tuturen neraka jahanam. Nek Umar pengen dadi wedhus, Abu Bakar pengen dadi manuk sing bisa mangan buah-buahan, minum dari bengawan sungai, dan saya bisa hinggap di antara cabang daripada pepohonan, dan saya tidak akan dihisab karena termasuk kategori daripada binatang dan tidak diadzab, dan tidak ingin mendengarkan penuturan tentang neraka jahanam. Suma kharaja nuli miyos sapa Ali karamallahu wajhah, wa huwa hale utawi Ali ku yaqulu ngucap sapa Ali, ya laita duh kepengin ingsun Ummi utawi ibu ingsun iku lam talidni orang lahirake sapa ummine ing ingsun,
Wa ya laitani aduh menawa-menawa ingsun iku mitu mati sapa ingsun sobian hale keadaan bocah esih bocah. Wa ya laitani lan duh menawa-menawa ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku hasisan dadi suket akal tani mangan ing ingsun apa albahaimu pira-pira raja kaya. Wa ya laitani lan menawa-menawa ingsun iku asibau utawi pira-pira satu galak iku mazakot nyoek-nyoek apa siba lahmi ing daging ingsun walam asma lan ora pengin ngrungu sapa ingsun bidzikri jahannam kelawan den tuturen neraka jahanam. Kemudian Ali pengin tidak dilahirkan saja di alam dunia atau mati dalam keadaan masih sobi kecil, atau pengen menjadi suket rumput yang dimakan oleh binatang. Summa kharaja nuli medal miyos sapa Salman radhiyallahu anhu nahwa baqiin Ghurqadin ing arahe kuburan Baqi kang ana daerah Ghurqad. Wa huwa hale utawi Salman iku wadi'u yadihi nyelehake astone Salman ala roksi ngatasé sirahe Salman, jadi diletakkan tangannya di kepala. Pada saat itu Salman baru keluar dari arah kuburan Baqi daerah Ghurqad, pintu Ghurqad. Wa huwa hale utawi Salman iku yunadi undang-undang sapa Salman bi'ala sautihi kelawan lewih banter-bantere suarane Salman. Wa bu'da safarahu lan adohe lunga ingsun wakila tazadahu lan kidike sangu ingsun fi safaril kiamating dalam pelungan kiamat sumalakiyahu nuli tetemu hu ing Salman sapa Bilal sahabat Bilal radhiyallahu taala anhu. Faqala nuli dawuh sapa Bilal, mau tawi apa iku li kedue ingsun araka ningali sapa ingsun ka ing sira ya Abdallahi he kaulane Allah. Bilal itu bingung, Salman baru keluar kok kemudian menjerit, aduh perjalanan kiamat masih jauh sedangkan amalku masih sedikit. Ketemu karo Bilal bingung, apa yang menyebabkan engkau berkata demikian? Wahai Abdullah, bagian hale nangis hazinan tur kang susah. Kala dawuh sapa Salman alwailu tawi cilaka iku li kedue ingsun walakalan kedue tuan ya Bilalu he Bilal. Aduh celaka bagiku dan bagi engkau wahai Bilal. Kana ono pemasiruna nggon bali kita iku ba'dalub sil qutni ing dalam sakwise nganggo dodot katun wal kacani lan sutra babaan atau sutra linen, sutra yang bagus. Iku nalbasu nganggo sapa kita min maktu'atin nirani saking pira-pira tugelane neraka. Kala dawuh sapa Salman, falwailu tawi celaka iku li kedue ingsun walakalan kedue sira ya Bilalu hei Bilal. In kana lamun ana apa masiruna nggon balik kita iku ba'da mu'anaqatil azwajing dalam sakwise ngrangkul pira-pira bojo ya nukranu mengko gandeng sapa kita ma'a syaitani sartane syaitan fil ihlaling dalam pira-pira belenggu. Jadi sungguh celaka jikalau tempat kembali kita itu adalah tempat yang dimana kita pernah memakai sutra pakaian kain yang bagus, maksudnya di dunia, tapi besok di
sana kita memakai tugelan daripada potongan api neraka. Dan celaka bagi aku dan engkau wahai Bilal apabila tempat kembali kita adalah di mana kita di dunia bisa merangkul istri kita, bisa bergaul dengan istri kita, tapi besok kita akan digandeng dengan syaiton di dalam belenggu. Alwailu tawi cilaka iku li kedue ingsun walakalan kedue sira ya Bilalu he Bilal idza sukina ing dalem nalikane den inumi sapa kita min hamimiha saking banyu wedange jahanam wa imnalan den pangani sapa kita min zakumiha saking rine jahanam min zakumiha saking rine jahanam duri zakum. Terus sungguh celaka jikalau kita nanti diminumi dari wedange neraka jahanam terus diberi makan buah zakum, dari buah zakum, buah yang berduri untuk kita makan. Itu dahsyatnya neraka jahanam. Semoga saja kita semua bukan termasuk golongan ahli neraka. Ketika melihat cerita demikian kan betapa luar biasanya, makanya Rasulullah sebegitu hebatnya mendengar cerita jahanam itu menangis. Dan menangis Rasul itu bukan karena memikirkan diri sendiri, tapi memikirkan kita semua sebagai umatnya. Makanya bagaimana Rasul itu diutus kangge mulang kan, innama bu'istu limu'allima. Aku itu diutus untuk mengajarkan. Makanya di dalam sirah kebanyakan ketika Rasul bertemu dengan sahabat itu yang diceritakan, yang disampaikan adalah masalah-masalah yang kaitannya dengan ilmu, ben ngerteni kagungane Gusti Allah. Makanya awak dhewe niku wong dadi santri kudu bisa duweni rasa terima kasih karo pangeran nggih. Makanya secara nalar sajalah, misal kula kali panjenengan nggih, jenengan ngertos hutang budi nggih, hutang budi bukan hutangnya Mas Budi. Misalkan saya berbuat baik kepada panjenengan, entah itu menolong, entah itu memberi sesuatu yang pada saat itu memang panjenengan itu butuhkan, itu kan berarti bisa dikatakan ya jenengan berhutang budi kepada saya kan. Bagaimanapun jenengan pasti ingin membalas kebaikan yang saya lakukan. Apalagi kita diberi kebaikan oleh yang orang kita cintai. Jadi kita mencintai seseorang terus orang tersebut berbuat baik kepada kita, pasti kita ingin membalasnya lah. Duwe konco awal bulan biasanya kiriman terus biasa diutangi atau disili atau dinai. Suatu waktu pasti punya keinginan untuk membalas kebaikan teman kita. Pasti kan pengen begitu juga dengan Allah. Allah apik maring awake dhewe, aweh oksigen, aweh nopo kesehatan, kita bisa ngaji, bisa makan, bisa sekolah. Itu semua yang kadang kita itu tidak sadari bahwa kita itu punya hutang budi marang Gusti Allah. Oleh nenek rumangsa pada manusia saja bisa bersikap seperti itu nggih, jenengan kepada sesama manusia kan pasti punya naluri baik seperti itulah, pengen membalas budi daripada seseorang yang telah berbuat baik kepada kita. Kenapa kok kita tidak ingin berbuat baik kepada Allah, datang ke Allah hanya dalam keadaan butuh saja, atau meminta sesuatu, berdoa kepada Allah itu di saat kita butuh saja. Makanya dijelaskan oleh para wali, ciri-ciri orang yang dikasihi Allah itu bisa merasakan nikmatnya munajat. Munajat ya bisa dikatakan doa lah, ndonga karo Gusti Allah, itu yang terfokus hanya pada Allah. Terkadang kita meminta kepada Allah karena sesuatu yang kita inginkan nggih. Misalkan ya Allah, kula paringi sugih ben kula bisa nyaur utange.
Kita melibatkan Allah di dalam hutang kita. Tujuannya sebenarnya kan ben hutang kita adalah lunas. Makanya ciri-ciri orang yang dikasih Allah itu ketika berdoa itu tidak ada embel-embel apapun. Pokok ngalem karo Gusti Allah, ya Allah, kula nek pengin jenengan pengen rezeki ya kula muga dipun paringi rezeki, dipun paringi kesehatan. Tidak ada embel-embel lain yang sifatnya itu kepentingan bagi diri kita sendiri kemudian melibatkan Allah. Ciri-ciri orang yang dikasih oleh Allah adalah orang yang demikian, selalu mengingat Allah itu dengan hal-hal yang luar biasa. Bahkan ada dikatakan di dalam kitab, di suatu keterangan, itu nikmatnya para wali, nikmatnya para kekasih yang sudah dimabuk dengan kerinduan Allah itu melebihi nikmatul wiko. Nikmatul wiko niku pangapunten nikmat jima. Nikmat jima. Jadi ketika orang sudah dimabuk oleh Allah, rindu karo Gusti Allah, itu melebihi nikmatnya nikmat jima. Cara nalarnya sajalah, misal kita sebagai orang tua punya anak atau punya saudara, punya keluarga, punya bapak, punya ibu misalkan gitu. Punya saudara, kemudian saudara itu sakit atau hilang lah. Saudara kita yang sakit kemudian diberi kesembuhan oleh Allah, atau anak kita yang sakit diberi kesembuhan oleh Allah. Jenengan seneng napa mboten? Kira-kira dibanding dengan nikmat yang wiko itu tadi, ditukar dengan nikmat wiko, itu mau apa tidak? Enggak kan? Atau anak yang hilang lah, kemudian ketemu ana wong tua kelangan anaknya ketemu, koyone kenikmatan ketemu karo anak itu lebih dia sukai daripada nikmat ketika alwiko itu tadi loh. Alwiko dalam kutip makna jimak itu tadi. Lah, hal-hal yang sepele seperti itu saja kita bisa merasakan kenikmatan yang luar biasa kan? Apalagi ketika kita menghadap kepada Allah, ditemui dening Gusti Allah, pastilah punya perasaan yang lebih dari itu loh. Kalau kita ketemu anak yang hilang atau orang tua yang sakit, saudara yang sakit kemudian sembuh saja kita senangnya luar biasa, apalagi kita ditemui dening Gusti Allah. Dan itu memang janji di dalam Al-Qur'an, dan Al-Qur'an ya dijaminlah kebenarannya. Makanya terkait dengan surga dan neraka ketika untuk menjawab kepada orang-orang, misalkan di Islam itu ada surga dan juga ada neraka, buktinya mana kalau memang ada surga ada neraka? Kira-kira jenengan jawab pripun? Jenengan ini kan dibahas neraka jahanam, jenengan percaya ada surga, percaya, buktinya ada surga itu apa? Lah, perlu pendekatan secara nalar bahwa untuk membuktikan adanya surga dan neraka itu kan dikhabarkan lewat Al-Qur'an. Al-Qur'an bisa dikatakan keseluruhan yang ada di dalam Al-Qur'an itu merupakan sesuatu yang bakal terjadi dan akan terjadi. Bahkan kebenarannya mungkin untuk zaman saat ini bisa dikatakan 90% atau 80% lah. Pernah apa enggak jenengan punya 1% saja kesalahan yang ada di dalam Al-Qur'an? Misalkan ketika Al-Qur'an mengabarkan hari kiamat umpama atau kejadian-kejadian yang ada di dalam Al-Qur'an, itu jenengan punya bukti enggak Al-Qur'an itu salah 1% saja? Ada apa enggak? Enggak. Sedangkan isi di dalam kandungan Al-Qur'an kalau kita pelajari, kita pahami secara baik dan benar, itu kita kan sudah percaya nggih bahwa misalkan di Al-Qur'an diterangkan terjadi siang dan malam. Ada apa enggak? Berarti Quran benar apa ngapusi? Benar. Lah, itu jenengan pelajari. Kalau jenengan sudah pelajari, oh, Quran mengabarkan siang dan malam itu juga benar. Matahari berputar sesuai dengan garis edarnya di dalam Quran juga ada. Berarti Quran benar, terus kebenaran tersebut terbangun. Berarti di dalam Al-Qur'an dikabarkan tentang surga dan neraka, bisa dikatakanlah, katakan misalkan kebenaran itu sudah kita temukan 80%.
Berarti kan sisanya 20. Kan tidak mungkin nggih kebenaran mutlak 80% mengalahkan keraguan 20. Sehingga adanya surga dan neraka itu harus kita imani. Paham nggih? Maksudnya paham nggih? Niku. Wa hukiya lan den critake an Mansur ibni Ammar sangking Mansur ibni Ammar. Kala dawuh sapa Mansur, kuntono sapa ingsun iku nazilan liren. Nazilan liren fisikatin ing dalam dalan min sikaki Kufati saking perkampungane tanah Kufah fi hajjatin ing dalam haji hajjatuha haji sapa ingsun ha ing hajjah famadaitu nuli lewat sapa ingsun filailatin ing dalam wengi filailatin ing dalam wengi zulmaan pira-pira kang banget petenge fi hajatin ing dalam hajat utawa butuh li kedue ingsun faidan ing dalam nalikane famadaitu ana utawi ingsun iku maror tu lewat sapa ingsun bimanzilin ing dalam omah min manaziliha saking pira-pira panggonane Kufah fasami tunuling rungu sapa ingsun bijau filaili ing dalam tengahe wengi qailan ing wong kang ngucap yaqulu hale ngucap sapa qail ilahi duh pangeran ingsun bi zatika kelawan kemuliaan Tuhan wa jalalikalan keagungan Tuhan ma'aratu orang ngarepake sapa ingsun bimaksiati kelawan maksiat ingsun hilafaka ing nulayani Tuhan amakuntulan ora ana sapa ingsun laka marang Tuhan indal maksiati ing dalem nalikane nglakoni maksiat iku jahilan wong kang bodoh. Ya Allah, aku tidak menginginkan untuk melakukan kemaksiatan, untuk melawanmu, artinya bertolak belakang dengan engkau. Dan saya tidak menginginkan juga ketika saya maksiat itu tadi, itu saya memang benar-benar dalam keadaan jahil, bodoh. Walakin khotiatun, tetapi utawi keluputan aradot kang anyar teko apa khotiah li marang ingsun wa gharranilan bujuk ni ing ingsun apa sitroka aling-aling Tuhan al-muraha kang den lembrehake alaya ing atase ingsun wa anani lan nulungi ni ing ingsun alaiha ing atase khotiah apa sakawati cilaka ingsun faktahamtu mongko nuli nyemplung sapa ingsun fil maksiating dalam maksiat bijali kelawan sebab bodoh ingsun fal ana ing dalam saiki arju arep sapa ingsun min fadlika sangking kanugrahan Tuhan antak bala ing yen ton nrimo sapa Tuhan udri ing alasan ingsun. Jadi kiambeke maksiat tapi alasane karena dia itu tidak tahu, bodoh. Tapi arep marang rahmate Gusti Allah, kanugrahane Gusti Allah untuk menerima alasannya. Jadi kon nrimo alasane kiambeke. Fa in lam takbal mengko lamun ora nrimo udri ing alasan ingsun fawatulu husni aduh suwene susah ingsun fil adabing dalam siksa in lam tarhamni lamun ora melasini ing ingsun palama sakata ing dalam sumangsane meneng sapa qail ing dalam sumangsane meneng sapa qail ya qara'tu mongko maca sapa ingsun alaihi ngatasé qail ayatan ing ayat min kitabillahi saking kitabe Allah taala ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ku ngreksa sira kabeh anfusakum ing awak dhewene sira kabeh wa ahlikum lan keluarga sira kabeh naron saking geni neraka wakuduha kang utawi urup-urupane annar iku annasu menungso
wal hijaratu lan pira-pira watu iku alaiha ing atase nar malaikatun utawi malaikat ghiladzun kang kasar sidadun kang rosa layak suna kang ora duraka sapa malaikat Allah ing Gusti Allah ma ing perkara amara kang perintah sapa Allah hum ing malaikat wa yaf'aluna lan agawe sapa malaikat ma ing perkara yukmaruna kang den perintah sapa malaikat. Kemudian setelah mengatakan demikian, orang yang mengucapkan itu tadi apabila tidak menerima alasanku maka sungguh siksaku itu akan lama apabila jenengan tidak melas karo kula. Ketika mandek ndonga, orang yang lewat itu tadi membacakan ayat ya ayyuhalladzina amanuku anfusakum untuk memerintahkan jogo awake dhewe nembe keluargane saking api neraka. Makanya perbaiki pada diri kita, kemudian mengajak yang sekitarnya berarti keluarga kita, karena bahan urup-urupane neraka niku adalah menungso wal hijarah dan malaikat itu kasar-kasar tur rasa keras, tidak pernah melakukan kemaksiatan kepada Allah ketika Allah memerintahkan sesuatu dan akan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Makanya nek cerita demikian harusnya bisa menggugah kula panjenengan sedaya untuk selalu berbuat baik kepada siapapun, tidak gampang meremehkan manusia, tidak memutus rahmat Allah kepada manusia, memperbaiki diri kita untuk menjadi lebih baik. Ya sebisa mungkin kita memperbaiki diri kita sendiri kanggo nyelametake keluarga, sedulur, sanak raket sangka geni neraka. Makanya yang diharapkan itu ya sisi lain adalah rahmat Gusti Allah. Terus ojo kakean ngenut hawa nafsu dalam arti keinginan. Makanya orang dikatakan cukup nggih, orang dikatakan cukup atau berkecukupan adalah orang yang selalu berusaha untuk tidak memenuhi kebutuhan atau keinginan yang ada di dalam diri kita sendiri. Tapi sebaliknya orang yang akan selalu memenuhi dan menuntut kebutuhan yang ada di dalam diri kita, keinginan itu tidak akan ada habisnya, karena hawa nafsu keinginan itu juga tidak akan pernah berhenti. Jadi orang yang dikatakan cukup itu tadi jenengan sebisa mungkin gawe awake dhewe niku ora butuh dengan sesuatu apapun. Aku ora pengen tuku panganan sing enak, sing larang, ora pengen tuku tas misalkan sing bagus. Itu jenengan keker sehingga bisa merasakan yang namanya cukup. Lah, sebab kita tidak cukup kan karena kebutuhan yang datang. Sebulan katakanlah 500.000 lah. Sedangkan kebutuhan dan keinginan itu kadang lebih banyak keinginan kan, dan keinginan itu juga tidak ada habisnya, itu sudah menjadi sunatullah, wis jadi hukumnya Gusti Allah memang menjalankan demikian. Makanya dikatakan oleh Imam Nawawi nahi mungkar, mencegah kemungkaran dengan sesuatu yang kita inginkan yang buruk itu bisa dicegah, dalam arti tidak perlu dilakukan ketika nopo. Jadi nahi mungkar itu bisa di-cut terlebih dahulu ketika memang nopo ada permasalahan yang timbul lebih besar. Jadi jenengan mencegah kemungkaran lah, ingin merubah sesuatu yang buruk itu tadi. Tapi ketika timbul kemaslahatan yang lebih besar, itu boleh nahi mungkar itu di-cut terlebih dahulu. Sehingga bisa dikatakan kadang masalah itu juga perlu dibiarkan. Nek kula panjenengan sedaya kan ketika menghadapi masalah perlu diselesaikan. Tapi suatu waktu juga masalah juga perlu dibiarkan. Misal contoh ono bocah
napa nggih ana bocah santri misalkan lah bocah santri nakal niku seneng jagongan nang napa ngajenge dalem kiai misalkan lah kiai lewat niku sweet atau ngeledek dan lain sebagainya. Lah monggo kita itu kan menjadi masalah nggih harus ditegur. Tapi ketika kita menegur itu punya potensi santri itu menjadi tambah nakal, itu boleh kita tunda terlebih dahulu. Artinya jurnal baik. Makanya bisa dikatakan itu tadi. Jadi ada kalanya masalah itu juga perlu dibiarkan jarno mawon ketika punya indikasi santri tersebut ketika dicegah akan timbul kenakalan yang lebih besar, bisa nakal karo kiai yang lebih sampai main fisik dan lain sebagainya. Itu baru ada tindak lanjut. Kemudian fasami'tu nuling rungu sapa ingsun sayhatan ing swara syadidatan kang banget wa dojatan lan gemuruh harokatan lan obah-obah summa sakatat nuli menang opal harokatu obah-obah walam asma' lan orang rungu sapa ingsun ba'da ing dalam sakwise sayhah hisan ing swara faqadaitu nuli nekani sapa ingsun al hajata ing hajat sumarajatu nuli bali sapa ingsun ila maudii marang panggonan ingsun falama asbahtu monggo ing dalem sumangsane manjing esuk sapa ingsun ya rajatu engko bali sapa ingsun fi madari jing dalem dalan gedhe faidan ka ing dalam nalikane rajatu ana utawi ingsun iku asmau ngrungu sapa ingsun bil bukai kelawan tangisan wa raaitu lan ningali sapa ingsun annasa ing menungso yu'azzi kang takziah sapa ba'dum sebagiane annas ba'don ing sebagian kang weneh. Terus weruh wong lagi nangis, terus akeh wong pada takziah. Faida nengko ing dalem nalikane roa itu ajuzun utawi wong wadon tuwa kabiratun kang banget tuwane iku yapki nangis sapa ajuz hiya utawi ajuz iku ummul mayiti ibune wong kang mati. Wahya utawi ajus iku takulu ngucap sapa ajus la jaza muga-muga ora males sapa Allah Gusti Allah qatila ibni ing wong kang mateni anak ingsun khairan ing kebagusan semoga Allah tidak membalas orang yang membunuh anakku dengan kebagusan. Ta'ala nuli maca sapa rajul orang yang punya hajat itu tadi ala ibni ngatasé anak ingsun ayatan ing ayat fiha iku ing dalam ayat zikrul adabi utawi nutur siksa wa huwa hale utawi ibni ku qaimun wong kang ngadeg yusolli hale salat sapa ibni falama sami'aha mengko ing dalam sumangsane ngrungu sapa ibni ha ing ayat fa'dzumanuli napa ngagungake apa zalika mengkono-mengkono ayat indahu ing dalam mungguwe ibni fahar romaitan mongko fahar nulin jungkel maitan hale dadi wong mati kala dawuh sapa Mansur faraaituhu nulin ningali sapa ingsun hu ing ibni tilka lailating dalam mengkono-mengkono wengi fil manami ing dalam turu. Jadi anak tersebut itu mati ketika dibacakan ayat anak tersebut dalam keadaan sholat.
Dan Mansur itu tadi melihat anaknya di dalam tidur. Fakultu limatur sapa ingsun lahu marang ibni, ma ing apa fa'ala agawe sapa Allah Gusti Allah bika kelawan sira. Qala dawuh sapa ibni, fa'ala agawe sapa Allah bi kelawan ingsun, ma ing perkara fa'ala kang agawe sapa Allah bisa bisuhada ibadrin kelawan kaya suhada perang Badar. Kultu matur sapa ingsun fakai fahale kaya apa? Kala dawuh sapa ibni li anahum karena temen stune suhada Badar iku kutilu den pateni sapa suhada Badar bisuyufi kelawan pira-pira pedang. Bisuyufil kufari kelawan pira-pira pedange pira-pira wong kufar. Wa kutil tulan den pateni sapa ingsun ana ya ingsun bisaifil ghafari kelawan pedange Allah kang persifatan al-ghafar, jadi meninggal ketika mendengar ayat. Itu gambarannya seperti halnya syuhada Badar. Bedanya syuhada Badar itu dibunuh dengan pedang-pedang orang kafir, dan anak tersebut dibunuh dengan pedangnya Allah yang persifatan al-ghafar. Makanya ibunya tadi itu padahal sudah mendoakan ben sing matene iku tidak dibalas, orang yang membunuhnya berupa kebagusan, berarti dengan harapan ya dibalas dengan sesuatu yang jelek. Tapi ternyata anaknya meninggal karena mendengar ayat-nya Gusti Allah dan meninggal dalam keadaan baik. Gambarannya dibunuh dengan bisaifil ghafar, dibunuh dengan pedang Allah yang bersifatan al-ghafar. Al-hadisu al-hadi asyara wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mitini ya nasir. Dinam ta'ala. Kurang lebihnya dari saya maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.